Mbak, Sumiati. Mas tadi conge mas, mbak tadi conge ya Pak? Sing nyenggalan ning beda. Seumuran ya sampai 2002. 2002. Mungkin berkuatan. Ya iki lho ngeluyane dagelan iki Pak. Ari
Ugen satu lito Yuang sumo mangat diluwe panyumono wong sak jagat raya manggiya katenteman kaharjan kang sarta kinemulan kamulyan layak wit esuk mau karang kadempel ini penjake padha ganter jagune padha taung iki ana tekane mampang dinggo Swelogiri ora muhun tegese biyen senopatining Sri Rama Wijaya duk nalika kluruh ing negara Ngalengka Kanoman ya Senggana Senggana padha becik sate kamu ana ing lambes kene Hanoman inggih Iyai Nirboyo Nirsangsaya sowanipun kula pun Senggana ngabyan para wonten ngarsa paduka Iyai Maya Tangga saderengipun parang kula ngaturaken pangadeg mugi kunjuk santak padha paduka Iyai iya Kanoman wis sakama bener becik kaya bonggong Birawa jroning kala pangestu kuwae Kanoman ya Kanoman inggih kula mugi sangga jimat gesang kula Kyai kejaba kang saka mangkono nitik saka kering netra jaiting netra kang sarta tepung ing winggo semune ana bak ing Barato andhake lawan Semar Badaraya iya mboten ing badhe kula sepuni keterangan kejawi namung paduka Kyai Semar Badaraya ing Magepokan kelawan kahanan kula menika Kyai sasampunipun sembah kula Sri Rama Wijaya sampun nurun wonten Kasidhan Jati pun Anoman nggih pun Senggana kadidene kelangan gondela Kyai kepanggih kula nyuwun dawuh sasampunipun kula ngabdi dumateng Sinuwun Prabu Rama Wijaya ngantos paripurna kang sarta ing sinuwun sampun munggah wonten tempat suci salajengipun kula badhe ngabdi dhateng sinten Anoman iki dadi wewadining Gusti ingkang kalya jagat kang durung bisa tak babarake ning cetane genahe wis Anoman biyen ngabdi marang titising Sang Hyang Wisnu Bathara jeneng sira bakale ya nitis marang pawongan ingkang ketitisan Sang Hyang Wisnu ngaten Kyai ya ning Semar durung bisa kandha sapa ta pawongan utawa piyayi mau ning Anoman kudu mbudidaya lan lakoni
Kayung gegono arisan Ramandaya pati arisan Ramandaya pati ana yaksa kung cangkra newel ngataksi jejaki jroning waris madhep ulang tanpa tuwuh mina jala-jala aku mung iso paring titipan dina samangko dewa wis ngenake rapat paripurna ana ing gedung Padewan Kayangan bakal ngudhunake kanugrahan ingkang sinebut Wahyu Purba Sejati. Wahyu Purba Sejati ya pancen kena ngono lah. Pengen bakal tumurun ana ing Astana Gandha Madana. Astana Gandha Madana kuwi papan pesareane para leluhur yen para leluhur ing negara Mandura. Kula kang saka mangkono kowe leledhango ana kono ya sembana. Kowe leledhango ana kono mbok menawa kodrating Gusti kowe bakal entuk pengayoman. Oh iya. Padang terawangan rasing manah kula kanthi regu ing kalbu pareng kula nyuwun pamit so nyuwun tambahi pangestu ya Semar Bajana kula badhe leledhang wonten ing Astana Gandha Madana ing pamrih supados kula saged andyasa antuk ayo sesat ya mono sembana sing ati-ati.
ya dewa ya Bathara Wirata. Kaya dene lumaku ing wanci Pandhawa kepapane ngobor sewu. Padang tetrawangan Gus midhanget sabdaning Kyai Semar Badanaya ing nyata akeh sing ngundangke dadi janane wong tanah Jawa. Ya. Dina sakangku Anoman supaya tetugur ana ing sakiwa pangening Astana Gandha Madana papan pesariyane para leluhur ing negara Mandura. Dina samangku prasetyane ngati sumpahing Senggara Anoman ora bakal lunga saka papan kene lamun tok durung antuk papan pengayoman kang satu nggo ngabdi untuk ngabdi marang karmo.
telahung sorot lembayung sumamburan lebar socane nganggo rapuh naratas sunaring diwang arako tinampi siraping praja Dwarawati pamuk datang lokal kawis ningal gindang-gindang punang sirap labet mantulaken sorote diwang pratungga pati kaliyan nyebut asmaning Gusti ing maha welas kang sarta maha asih amor maniner buka mondo negari udita ingkang kaeka adi dosa purwa eka marang sawiji adi wiwih dosa 10 purwa kalimitan sangat datu kathah teng Jawa Tengah kaunggulan angkasa kasangga ing pratiwi kapiting samudra panggene kathah ing sampeyan nggono laras maning dhateng adi gumlaring praja Dwarawati ya sinebut ing negara Dwaraka marma patut minangka panggongan ing cara jawab bentuk bocor garis 100 tan angka kalih 1000 tan jagat sedoso dasar golongan panjang para kang munjul pasir mukir gemah rimah woh jinawi kerta tata ora hajur awet kasembuh pangalibawani sang nata Prabu Sri Bathara Kresna ya sang Prabu Narada Janardana ya sang Narayana nalika semono anampi prataya ingkang ora Mandura Prabu Baladewa sigra kapiyuk kelakuan Indra kekalih dadani tetan kinabih Raden Sangga datang kantun senopati gedhe agul-agul kekuatan negara Dwaraka sang Bima Kunting ya sang Harya Setyaki ingkang nguraken pasir bali para wadyabala peghamber ablapar koksi boyong-boyong pancak sujine alun-alun Padrang Puraya Grup minangka parampita kalampata sang nata Janardana langsung medal sabda
Risan berkenan Insahanan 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 Sehingga Sehinggaan Jual tanah Takon Jemoi Bertara Anetan Berdekat Ngomong
saking dalang ingkang mongkos pisan takdir panggunake rasa puji syukur kang jero mangkul baning Gusti ingkang moga welas kang sarta moga asih awit panjenengane kang wis kepareng malimbake berkah kenikmatan marang umat sak jagat raya duh Poko Prabu jadi mati gesang ulun dunya pateng belahan Poko Prabu negari Mandura saramu paduka marang ingkang kelanjing Ndrawati ngaturaken pasegan Panakrami Prembagi mugi kunjung sandhang kepada paduka Joko Prabu ing Mandura bela-bala Tresno dalem iya Nirboyo Nirsangsaya pratanipun Kakang Bersih mawa manuk ora nyandung Rubeda Sawijapa pun Kakang budal saka omah kula tumeka ana ing negara Ndrawati kinemuan karaharjan ora nyandung sakara-kara puja pangestawaning Yayi Ndrawati tak tampa bener becik makarya Bombong Birawa jroning nala ora liwat puja pangestawanipun Kakang Mandura kunjuk Yayi Prabu Danardana inggih Koko Prabu Gramaran nggih kula mundi kapetekaken wonten ing Jojo urung-urung Pandaya Mimah ana daging kayuwanan mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi matur nuwun weh jah aku tekan kene kan sore mau Kresna inggih lamar kados mekaten nyuwun pangapunten menawi kirang gumpuh lungguh kang sarta suguh anggen kula manem Brahma dhumateng rawuh jengandika Koko Prabu Mandura ora ana sing kurang anane mung luweh karo luweh grapyak sumanak para warga ing negara Ndrawati nggone manem Brahma pratanipun Kakang ing Mandura lagek teka dok medhot saka kendaraan langsung kon lungguh ning mburi kelir mangan sego dikung soto rahap pun Kakang nganti mbok kaping pindho segone kurang ditambahi duduhe kurang ditambahi sekali jadak mandek lho ini merekaten yo Kresna ora kurang prayoga duh Prabu ingkang putra ing marang Garuda kula pun Wisnu Brata inggih pun sombong ngaturaken pangabekti inggih kunjung sandhap padha matur jeneng Koko Prabu ing Mandura yo sombong Wisnu Brata anak anu Anindita banget panarimane Purwa ing Mandura ora liwat pangsuku Tapanana nggih kula pun disangka jemati gesang kula
pangabdi kula katur Bapak Prabu. Sapa iki? Kula pun Setyaki Bima Kuntik nggih. Sarwa paduka ingkang rayi kula pun Setyaki ngaturaken pangabdi mugi kunjuk jangkap padha paduka. Setyaki wis tak kongko bener becik ora liwat. Pangestunipun Kakang Mandura tanpa nomok. Kula pun bisa nggo jimatin gesang kula. Awake sehat pangestunipun. Bojone ya waras pangestunipun. Anakmu ya sehat pangestunipun. Koko Prabu Mandura keluarga tansah lancar bagas kewarasan. Koko sehat iki penting. Anakmu e piro sehat? Dalem anakmu e piro? Namung setunggal. Anak tunggal. Nggih. Kuwi kudu diruan lho cara wong Jawa. Nggih. Kuwi jenenge ontang-anting. Nah, kudu diruan lho wong Jawa kudu diruan. Nggih. Wis tak kedal. Siji ya anakmu. Nggih. Tole lanang to, Lek. Nggih, tole menika lanang nek nduk iku wedok. Jenengan kok yo aneh. Jenenge sapa ya? Dalem anakmu sing memper karo kowe sak wujud-wujude sak rupa-rupane jebres kowe anakmu lanange jenenge kula paringi tetenger Raden Songo. Raden Songo. Nggih. Nek cara nggonku Mandura kono Songo iki kiyu-kiyu. Nggih. Songo niku menangan. Angka songo ki mesti menangan. Sampai kula nggih kados mekaten supados anak kula menika saged kasinungan kadigdayan. Saben perang mesti menang kula paringi tetenger songo. Yo, aku melu seneng, aku melu bunga. Yen kowe duwe anakmu jenenge wong tuwa ki menehi anak jeneng asma Kinarya Joko. Terus wong tuwa jenenge anak ki mawa kekudangan, mawa pengarep-arep sing becik. Lah ngono mesti aki. Latar kados mekaten. Wong tuwa kuwi nek duwe anak, kekudangane mesti becik, kekudangane mesti apik. Ora enek wong tuwa duwe anak, kekudangane elek ning anak ku ora enek. Pamane anake lahir lanang, muapate ganteng, dan belalah kuwi kulite ireng ngono. Nek mudang yo anak kuwe cah bagus sing kuning-kuning dhewe. Muga-muga kowe besok dewasane dadi bocah sing piguna tumrap musa bangsa lawan agama. Lah mesti ngono. Nggih. Kuwi anak lanang, kowe anak wedok. Apa anak wedok rupane iki ra mate ayu. Nek jenenge wong tuwa kuwi mudang ning anak, mesti bangsa sing apik-apik, bangsa sing becik-becik. Anakku nduk cah ayu, muga-muga sok gedhe dadi bocah wadon sing iso dadi asrana piguna tumrap musa bangsa lawan agama. Ora enek wong tuwa duwe anak wedok dongane elek. Pamane anakku nduk celek, muga-muga sok nek gedhe dadi begendek. Ora enek. Ora enek. Dongane mesti bangsa sing apik-apik. Raden Songo. Lho nek kira-kira duwe kiyu bluk ya aja getak karo sing duwe kiyu songo. Kowe wedi. Iki wis akan jauh. Sedaya pangandika paduka Koko Prabu Mandura kula wis akan la iya to. Jenenge anak iki ya bangsa sing apik. Bangsa sing becik-becik, slamet, rahayu, wilujeng. Ya ta, aja ngawur karo ning nggonku kono. Nggonku enek lho. Enek wong kuwi duwe anak yang jenenge ngawur. Ngawur pripun? Ya ngawur. Sing ora ana apa jenenge artine ora ning tegese. Idul omah nggonku kono kuwi jenenge Pak Edi. Kuwi gaweane mancing. Edi Kitun jenenge. Kuwi duwe anak lanang cenger. Dijenenge sapa? Dijenenge Kacuk Hernowo kuwi apik. Lare dhewe kae. Buendange bidange duwe anak wedok dijenenge sapa? Dijenenge Nunuk Derati. Kuwi koyo apik. Dene ora kecelakaan. Kecelakaan pripun? Anake Pak Edi Kacuk Hernowo numpak sepeda motor sekolah, anake Buendang sing jenenge Nunuk Derati iki sepeda motor saka kidul ning tengah perapatan linggih rimit blok labrak. Terus sing roh sing do ngerti nek kecelakaan do alok sapa kae Kang sing tabrak nunuke Buendang ketabrak kacuke Pak Edi. Repot ta iki. Mulai jenenge anak iki sing mawa karep mawa teges Raden Songo duweni kamenangan ing wekasanipun Bapak Prabu. Piye Kresna? Sampun namipun lembut kacuk. Wis.
menawi sampun monggo radilat lajeng kang satara dimajeng nggalipun semunipun wonten migatos ingkang sinandi wonten ing manah keparenga ingkang rayin Ndrawati sumedya nganggungaken jonggo kelingaken karna ngandhong kumeteng sabda sangdanipun Poko Prabu ing Mandura. Ana esake jawe Yai Kresna durasane ing donya. Puji syukur yen to kabeh tansah tinemulan kawilujengan bagas kewarasan dasi mongko loro pun kakang ngaturake alam momen alam ki tembung lawas ana ki tegese kangen mergo sawetawis candra munggahe warsa ora bisa saged jago kanthi pemitis kadhi dene dina samangko lah dungkap sing angka 3 Mas Bro kene pelane kae lho nek perkara umum iki jek tuwek Baladewa laire yen padha-padha putrane Kanjeng Rama Basudewa kuwi laire dhisik pun kakang rumangsani nang perkara ngelmu lan kamruh isih dhuwur tresna isih jero Danardana yen to katrajur lawan pun kakang kula aku njaluk tulung aku tak njaluk weruh lawan jeneng sira Kyai Kresna babagan menapa babagan pangimpen Sumena nggih Poko Prabu pasupenan menika pinerang dados sekawan dadi amat nggih Kacakra-bawa Kasudarsana Kawasita kang sarta Kadaradasih Kacakra-bawa iki tegese gegambaran utawi pengangen-angen Kasudarsana contoh utawi tuladha Kawasita menika wangsit utawi ganiping pangeran Kadaradasih kuwi maknane Kadaradasih menika mawa makna isuk ngimpi awan kedadeyan menika naminipun Kadaradasih. Nah menawi pangimpen kala wau pinerang miturut wancinipun pinerang dados 3 nek diperang miturut wektu diperang dadi 3 lakar kados mekaten apa Titiyoni Gandayani Puspa Tajem Titiyoni menika pangimpen ing wanci sore ingkang boten wonten maknanipun boten wonten tegesipun cok kala mangsa nglambrang boten cetha ingkang dipun supenaken terus Gandayani
Godaya menika pangimpen ing wanci tengah dalu. Menika ugi boten wonten maknanipun, boten wonten tegesipun. Lah, ingkang cakala mangsa tumus, ingkang cakala mangsa kedadian menika puspa tajem. Puspa tajem menika pangimpen ing wanci esuk barengi jagung luruk menika cakala mangsa kedadosan. Ngono ya Kresna, inggih. Nuwun sewu Koko Prabu. Yen paduka nyuwun pirsa babagan pangimpen menapa paduka aku ngimpi nek aku bingung Kresna. Drama mangusumyu ambreng kadi karenaning kaspo sehaning maraku memalakung orisan konto mas patmojo leng-leng lalu manguati Suraya mangrangsang wayang Surya mangrangsang wayang unyo samara wayang telung dina kepungkur tegese tri hari kanggo kawulipun Kakang Supena Paduka Koko Prabu Supena perkawis menapa ana sakwise Kanjeng Rama Prabu Basudewa Suwardi seda puluhan tahun kepungkur babar pisan durung nate mrimpeni awan pun Kakang Imandra kok telung dina kepungkur ana sajroning alam pangimpen mau panjenengane rawuh ana ing pasepenaning Baladewa mekaten Koko Prabu iya aku dhewe bingung aku dhewe kaget rumangsaku yo kedadian ning bareng aku ngelekke mripat tinemune jebul ana ing alam pasukenan lah pas aku nglilir pas aku tangi kuwi barengi jagung luruk tegese iki nek diperang dadi pangimpen puspa tajem inggih lajeng wonten jroning pangimpen kula wau Kanjeng Rama Prabu Basudewa ngendika menapa ora omong apa-apa ora omong apa-apa babat pisan sekecap rong kecap bae ora paling dawuh ya mung nyawang aku semune gelo nyang Baladewa nitik saka pasuryane pekasane salam langsung ilang iki ngimpi piye kabeh piye ora dong ruwete rawat wadi wedi lamun kau
Thank you.